ngepiting yang cepet tepang lagi nami matosnya nyari ciri wanci baca diri ketulisan cuma mairiska jelok digawe lamu puas puas keseram locot cocot cocot cokulira bukan melecet seram memerasa keketing aja nari seram asya memasukkan minta makan bayar enak kuat jebol jebol mani rajane metu ya iya kita mah raja sandiwara sirama dudu raja sandiwara gandul oh dudu toh raja majapahit dudu raja majapahit raja mataram dudu raja mataram orang kangen ini kudi minang kasing belok kasih dewe suka gimin raja ngelamu jare sira raja apa yoni raja Remi Raja Remi dah sirah roh wah non wah wah anak apa biketek berapa sopan ini kayak kong ya sirah ini ngece temen yoni ya artinya wong nomku wajib sopan karo tua gandul sopan tapi aja wawah setan hari wawah siapa dul? Hari wawah mah bibitan ketek iya ya sewot ngutu dua ram mana Erisa mama Erisa jalani masalah wasen wa la ilaha illallah waranun nun waraswa langka waraswa mangkebon semangka rewel sih rewel kita ini ngutangnya priwe waras kono wa gandul arane gandul dibeluknya waraswa oh iya ay bledan ditanya kon wa non waras dul aja kaya wong sengit kaya Yoni lama rewel lo waras kon wa gandul mamai depa jalani selamaste mamai Erisa sampun ngelamun aja kaya wong sengit waras kon wa gandul oh mau kaya wong sengit waras dul tadi ngundang sing sopan sing jelas sing terang nah wis rewel wae wa non waras pentok setan untung nasi bening gandul nang lamon masih sangat bebene gede minangkan minangkan sedulur pepegane kang beben makang hormati lamon masih nasib ning gandul bisa ngempani anak rabi lamon nasib ning panjak anak rabi dipani gedak amin los nah tak dong gak kena maksudnya gandul kuara alhamdulillah nembak ketemu maning karo wong junti ya dul nen lawas nembak ketemu maning karo wong junti kebun bener yoni biang sekin junti anak kemajuan dul sejen karo bengen desane rapi bersih wong ewi sugi waduh junti kebun acarani masalah sekin nembe ketemu enaknya ngormati apa gitu gampang ya caranya iki kita mah putek nanging baik iya gampang gamelannya ditabu senggaknya sing rame gandule kok gandule joget kendange modar amin gara itu jawab serak apa senggaknya sing rame wak dihormati bapak panitia mbah buyut tuh ya nih hormati bapak panitia awas mbah buyut selari iya enak itu sarang bapak kunci babuyut makane sampun ngelamun sarang panitia kang hormati sing paling emana sing paling sayang jangan lamun
Wah bisa ngendang lewat tak bayar timbang. Larang. Larang banget. Sarang kaki wine gedeng. Kami wimpin kasih dua lokasi ajali masalah wase. Wis kawa wis larang. Kita terus naga masa petak. Suwon welan pisan kaya kaca nanging salah ora aku ning batin mas kagdo ning batin aku ning batin mas tutup perisui dilali sebarang kon suwi wah anune sarwa naus mantek wah ngecop wah aduh pegel dewek wak hei salam satam samin hejar swak di tengah ini tukang kendang baru ning junti rai kayak katok soek orang mikir ini dewek kayak ganteng nang gantil maka yaril rai kayak kompor gas aduh iya yoni gantil marah ini kena kanggo betak dengan jurus yon rewel sila sing rewel sila sing rewel mah pendek wah congklang wah burut aduh bawa petok wani ini petok gue di tengah ini panggil konekan sastem tengah wong tua wong tua ya sila sih tengah bingklang bingklang sila si anakan seruat sastem karo seruat angut si anaknya sila karena sepat ya angut sih bapaknya sila ya bagus dong bapaknya gandul kita gandule di bapak jarane dulek angut sih bapaknya sila karena kocolan belek ucok, delega bapaknya kita mah sugi utang angut anaknya mah ya bagus kan mah dua anak bagus iya anaknya loroknya bagus nah gantung. Kayak beli berubah sih lah iya sing siji wadon wadon sing siji lanang wadonnya kodak ayu banget iya anak wadon si nurin bokeh mah kosi gembleng iya bocah kulitnya kuning matanya ya bening mata ya bening cungur ya bangir cungur ya dawa cuman narane kuploe enak beli ngudangnya keplang ting-pang bloek mulanya gak anaknya gandul mandi imangkat di pasar kayak enak yoni bloek beli dia celana beli diontor sih sing wado narane bloek sing lanang narane kesol hilang sing bagus temen ya juga iya temen bloek karo kesol lah bloek cungure dawa alias bangir bener iya yoni si kesol matane dawa aduh alias melodro pasti kegila-gila keluarga tanpa daksa kabeh ploe ke cungure semeter kesole cung telung meter mulanya enak indahnya ambu-ambu kadung-ngadung-ngadung cungur yon sirama rewel lah ploe dua bapak ploe ke dua bapak arane gandul rabine gandul sempat kemulikan coklang sirama ngeceh wae rabine gandule arane tawet loh ya tawet menang weng aja nyewot weng iya rasanya iya temen tewek aweng esol ploek gandule sikile tugel genang elek alias bingklang bener iya yon tawenge tangane tugel genang kebakaran alias cingkreng iya rasanya kerjanya gani lampu merah nyadong kabe amin dasar melocok
Gesir tak kata tukaran. Gesir ngejakan tukaran mencongklang. Di kalau mesin karo wong junti kebon. Di tengah ini sakit mas ejen junti bengen karo junti saksian. Iya iya junti ini sakit kena kemajuan. Di lengah sakit mas wong junti. Wadone goreane medok medok. Yang karuan nih kan. Merane abang abang. Iya iya. Genang keringet mangleler. Ojo sembarangan. Iya iya maklum panasnya santer ora yo. Iya iya mau ke desane rapi. Desane rapi. Bersih. Bersih. Wonge wis sugi-sugi. Wis sugi-sugi kabeh yo nek. Bener sawangan si wadon. Si wadone yo nek. Barang balik sing luar negeri. Masya Allah. Rambute dawa-dawa alias bondingan. Bener. Warja kok. Sungure dawa-dawa alias suntikan. Bener. Yo nek. Drijine dawa-dawa alias mucukri. Bener. Warja. Udele dawa-dawa alias bodoh. Mulane gak wong junti mandane ngebon kayane beli nganggo panja beli nganggone wudhe lah kurak-kurak aja bangor sudah mana sing dawa rezekine dawa umure maksude mah kaya kuwi nah sebab wong junti memekayane subur lagi ketemu panene bagus amin apa maning kinki lagi unjung-unjungane Mbah Buyut apa kan jane maka oh iya. Kompak guyub dasarnya apa arep kapan maning ora yen guyub beli waktu kiyen mah iya assalamualaikum waalaikumsalam pulen pulen wong batur punten pulen wong butek mungai molah mukonon bayak laka majikan laka gandul la ilaha illallah bocah ya gandul lemak bayak pada mendi bubar kabeh iki lu gandul iki lu ya Allah Gusti maka dewekan baik iki gandul lu ning tengah alas cek badi lek macan laka wing laka wing laka wong laka wing pun laka wing wing gak seram locot mendi ya gandul ya iki lu iki gandul lah ati ibli katon temenan taru gandul mendi cak iki lu dul nun meninga iki iki ya diru setan ya rusih dul waran nun nun gandul nun mendi la ilaha illallah kan kau wong apa kan pan luwak wae nun ngendi ibli katon aya anak kalung ana katon sirep terus ya kodeng deluk kare anak kalung mah ning kene ning kene iki ya Allah tiru oi sirane gulat di sapa siru gulat di gandul gandul ning iringan pikir pikir iki iki ya imen di cagandul ya bocah masih nang beli katon ya Allah matane peri ya wis peri wis siru gandule beli katon ya priwen berobat ro lamun katon mate totok iya ya beli katon temenan iya iki notok kesir sing lenyer sirane lebandi kana ro ndur gunung ada gedul matane peri dul ya priwe si peri gak masa nangis ora katon gandul ya priwen ro aduh lamun katon mah gandul tetotok enak ya rum beli karton pletak panik dek ro ini kan dia tiru ini gandul beli karton ro barang ditotok iba feminia duh lamun karton mesir kiru tak tabok iya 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 ro pada baik lamun karton matak totok aduh enak sih lah ya rum beli kartonnya milih notok ya tiru ro nol dia tiru feminia beli karton ro lamun karton mesir kita jor iya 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 ro lamun kata mata cocok enak ya ro beli wong beli kata mah milih nyotok tero ro ayo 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 gendel gendel katon beli iya katon katon beli iya katon katon beli iya katon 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 beli katon beli katon katon setan kok ditakon katon beli katok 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 kata siapa pasti geletak iya gandul dodoro kita mah belut teka kapan setan kusing wini kita mah jangan yang buyut raga sirah munyer munyer ngulati sirah ke gandul ngulati gandul tak ngulati ini ngumai pakuhu langka iya ngumai jertulis langka iya taruh tak ngulati ini pedaringan langka iya ndak kita ngecorok tak ngulati ini jerok utang langka ngecek disasa kita nih bapaknya pentil
Anak apa sih ngelati gandul kru? Yang munyer-munyer ngelati sirak. Iya bareng kepokotakon mau kuning kuning dongakem. Iya dongakem sun gandulku mendi mendi konon barangku lagi dolan. Iya kiruning karangampel bener kunuruk tak gulat nih kunang riang ning Jakarta nih lah ilah langka eh setan ya harus ini gandul yang karangampel ngelatin Jakarta. Iya. Ana apa tekan Jakarta kok mulak di sini ya? Barang tekan Jakarta priwene? Eh barang tekan Jakarta, wong Jakarta ngomongnya sejennya karo wong junti. Ya sejen. Terus priwene? Orang ning Jakarta kok gandul. Bang tiru je, mau ke mata, ya. Mau ke belek. Masa wong Jakarta nakoni mau ke mata? Bang tiru mau kemana gitu? Iya. Oh iya ya teh. Jember boy. Bang tiru je mau kemana? Iya. mau ke selintut aduh anu ke selintut si Priwen mono kah ya duduk ke selintut ke situ kalau ke selintut ke sene bocah goblok pengen Jakartaan kedik sira bisa bisa ngomong Jakarta Jakarta ya ngomong Jakarnata Jakarta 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 nyakar mata anu duduk nyakar mata nyakar bohong anu nyakar Jakarta. Ya, kan ana tembangane lho. Jakarta Cikampek lewat tol Mangwarta kegeden. Kegeden apa? Setan ra iku nok. Adi waras ngledak sira maro. Ya, Jakarta. Ngomong Jakarta sira bisa. Ah ya lagi sikile durung tugel makin iri supir taksi kaya kenen lah. Encang wong Jakarta bakal ngarani reyang ku sapa? Saya. Saya, saya. Sing bener. Adi waras mecicil. Saya. Saya. Lamun ngarani sugi kaya kaya dan dari apa? Lamun ngarani wedus kambing kambing. Nah, seumpama reyang sugi wedus saya kaya kambing. Gemuyu ya ro kaya kambing. Jojo ro kaya belut. Pingin gandul reyangnya kaya cempe. Aduh, kaya cempe pisan. Kaya kambing. Beli ro beli biasa baik. Dul, non. Orang mesti orang ngomong Jakarta ku gandul beli bisa gak? Mangsa bisahan, dah sih ramah wong kampung umah be pinggir sawah. Deh, lamun ngomong luar negeri ke pinter ke gandul. Siran setan apa ro? Apa sih? Jakarta beli bisa luar negeri bisa si priwen. Eh, zaman kin, zaman luar negeri kini gandul. Ning luar negeri nih nanti. Ke wong junti kebon pada mangkat kabe ning luar negeri. Nih kan bikin ro? Ana sini Arab. Arab. Ana sini Belanda, tekang Belanda, Belanda. Ana sing ning Tarsiwan, Tarsiwan. Anu Tariman, Taiwan. Iya ning Tai. Kebo. Mater ngomong Taiwan, tekang Tarsiman, Tarsiman, Taiwan. Iya ning Tai. Kucing. Taiwan, oon. Iya Taiwan. Nah, Taiwan ku wong Cina gandul. Wong Cina. Iya. Wong Cina sing priwene. Wong Cina bakal ngomong akeh cinge. Akeh cinge. Iya. Contohnya priwene. Aya, cingwatno. Apa artinya cingwatno? Kucing lewat mono. Kin ki Taiwan ndi tini lho? Iya Taiwan. Masih ana Taiwan ki lho. Aya, cingwal. Apa mana cingwal? Kucing linganggo sroal. Ya mana dikatoki tol donderi lho, pokon mloek. Enak gandul bakal ne wong Cina. Lamun tak ketes gandul bisa bahasa Taiwan. Bisa. Bisa. Heeh. Ro, lamun ngarani tanggul bahasa Taiwannya apa? Hanya wancing. Oh, tanggul ku hanya wancing. Wancing. Lamun banyu tucing. Iya tak nuru. Lamun ngarani wong nabrang kali bahasa Taiwannya apa? Cincin. Yeah. Cing bener karo? Iya. Wong nabrang kali ku. Iya. Cing-cing. Tadi wong nabrang ku hanya cing-cing bokatan teles ya lho. Iya. Ngeledek raikin makin. Lama satuan. Satuan apa? Satuan kebo. Bahasa Taiwannya kebo ku apa? Iya. Bocing. Lama sapi? Picing. Lama wedus? Dusing. Enak hari nyenggoli cingnya bayar lho. Aduh, lamun macan, macan, cancing. Iya, ini anak cing, cancing. Lamun macan, macan sawah, cacing. Iya, taruh, cacing. Lamun macan, macan rumah, kucing. Iya. Lamun macan, macan karang, wong ising. Aduh. Jatuh serahinnya sih rakyat ya ya beli priwis sih dari wong ngendok ah bakal macan karang nga wong ising priwis sih dari wong ngendok wong kebakan ing karang kah bari eh
dia temen bro ana uang beli ya. Hei anang guri bocok oh dari sirki wong pengalaman Taiwan ya ro mulane wong untuk sekolah gandul sira sekolah bangane sekolah orang maning luar negeri ning Inggris iya Inggris bisa sing bener karo wong Inggris maning parek ai Inggris karo Taiwan kuadon biru bakane Inggris ku sebelah kanane porot ah. Inggris ana bahasa Inggris ki narane Inggris porot nah lamun ngarani siji bahasa Inggris siapa one lamun loro two lamun telu three ih ngaplak ya lu one two three four five fil ceplak cepon bodol soah ya masa ini Inggris ana ceplak cepon bodol pantes Inggris porot ya one two three four five fil run pondung nah sira salak baru buah-buahan salak baru salak bahasa Inggris siapa jilan salak ke siji wan jilan salak ke loro tu jilan salak ke telu tri jilan ayo salak telu tri ambas diambas ngapli triplek beli bilang goplek ngangkut nilan wan tu tri salak salakan jilan nah wan jilan tu jilan tri jilan ayo apa sampai gatel ayo dari sirap bisa salak telu meninglakan yang ada masalah telu indahnya tuku salak telu priwet ya tri salak ya. Oh pantes Inggris porot dia lu bisa kedua pegel man ini ya sih lo sih ngangup pengalaman luar negeri artinya yang itu Minnesota dari si Jeep yang namanya sirap pengen ngobrol iya bari ngormat ya apa kan lagi enggak buyut iya burut bududu burut lingsir anu buyut maka buyut maka iya dihormati panitiane nah iya beli sebab ini kayaknya mah panitiane boral apa maning masyarakatnya guyub waduh rusawerannya brobol kabeh duitnya pirang-pirang iya ya duit kaul kosia jagate ora udan arep ngalungi watiru sing tukang masak oh sing tukang masak ayo masak wadang lho adang iya. ibu carwi. Ibu casiem kabe bae lagu kader balike lagunya kader balike salame kanggo panitia mbah buyut maka iya tukang adang baik posi pengen sawer ya pengen ya. Sawer mani panitia nek panitia kok bengi ngalungi sirah gandul iya taro iya kosong salaman iya ngalungi rokok samsu ro beli oh duit ora ngalungi apa ro ngalungi diesel ada besar lagi yang yuk wis bagian dari kalung itu sikirnya kayak ken di kalung diesel bisa meletos maning sirah ayo del ayo ya roh mong jari ibu carwi tolong dia bareng ning kene tiru koko nembang ya orang bisa nembang wong kau lama dilaksanakan roh orang bisa nembang gandul ya wis musik musik bisa musik ayo bisa apa artinya musik wong musik gile busik sira mah busing digawe cangkang apa ya roh musik tuh duduk sikil busik tiru sing mriwe deleng nake wong apa tuh ke wong ngitar nah lamun mengkene suling kusira ku bisa nah lamun wong mengkene nyemble wedus dudu nyemble wedus nyemble sira ya mengkene nyemble wedus biola biola lamun jare wong juntine engek piul oh si engek nah gandul budak pok pan ini gandul nah lamun wong mengkene wong apa ngrebet kopek piano ngrebet kopek piano mengkene ki piano kopek mah direbet-rebet gak ngelalar dewek lho kok sih gila-gila direbet-rebet maning ya mungkin ngrebet kopek arane piano heeh ayo ya wis aja nganggo piano sira masa bisa ruwet nganggone tar bae itar kuah warna telu gandul warna telu itar cilik itar sedeng itar gede nah lamun itar cilik suaranya priwe pakai itar cilik kring kring iya lamun itar sedeng koreng oh itar kono sing borok pedit koreng ayo koreng koreng nah lamun itar gede korong senep mukon ro suara itar gede korong wis karo aja nganggo itar gede senep manggon itar sedeng bae koreng ya kene iki mulai toa maning kene iya ayo dal ya ya lagu sinembang sira sing itar kasih itar ya koreng dorong
nembang dikitol sirah ngitar. Oh langsung nyambung. Ira nembang nang korel. Nah. Ayo wis. Ya. Oke. Lara si lara koreng gara-gara mboke koreng sing wis pada mangkat Saudi Arabia koreng kita ning omah mong-mong koreng pegang iki sing sakira wis kandeliru koreng-koreng aja nangis kelangan koreng pingane korenge betah ya dok. Sebab di rumah nganek koreng sedela maning dadi bos koreng ya maning angel kokon musik jam di campleng sirah kro buat kru bos semangka sama bos koreng enak beli dompet di sini upil sirah koreng dulu sirah sinembang gadus yang anus musik ya bagaimana sinembang angger baik bro sirah sinembang gadus gitar ayo salah tetek matanya sirah ayo lara si lara koreng gara-gara mboke koreng ya koreng melulu isi lagu apa ke koreng sudah singanak kendangnya kan? Oh singanggo musik ya wes yo kok gantul sinembang siretak dadiak na MC dadiak pemaning MC WC dudu powotan MC karu kayak ning organ anak MC ne riwesi gandul singa Depok anak MC ne sing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh oh, arane MC wakun ya oh kecil ya wis aja aja alhamdulillah minah syaitanir rajim bismillah ya siru artalil lah pak dari MC MC ku assalamualaikum kaya warung wujudakan talil dong adingin iya iya baiklah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nah hadirin yang berbahaya tabrakan MC goblok iya ayah sing jadi MC kusirah biar yang berbahagia hadirin yang berbahagia nah saya hormati para undangan para bapak para ibu semuanya iya para bapak para ibu semuanya ngatur ngomong semuanya semuanya iya ayah semuanya iya baiklah hadirin semuanya iya semuanya duh angel ngomong semuanya kusir mau ke semuanya baiklah hadirin semuanya nah saya hormati Bapak Panitia dan juga saya hormati tokoh masyarakat betul tokoh alim ulama betul tokoh pemuda tokoh seklambi tokoh sepatu tokoh katok kanggo ngatok kirain siha tokoh ulama tokoh masyarakat oon iya ayo tokoh masyarakat nah dan juga saya hormati Bapak Kepala Ndas nah duduk Kepala Ndas Kepala Bokong apa karena Kepala Desa Bapak Kepala Desa terutama Bapak Dan Ramil nah juga dari Bapak Kapolsek madur ngomong Kapolsek Bapak Kapolsek iya Bapak Ploek Bapak Kapolsek Bapak Kapolsek nah aja Bapak Katok Soek OMGLO dan juga saya hormati Bapak Panitia semuanya nah baiklah hadirin sekalian saksikanlah penyanyi kondang Bina Remaja oke siapakah Mimi Haji Gandul lanang bling gerayang sange Bapak Haji Gandul akan menyanyi ciptaan dari Bung Haji Roma Irama oke dengan judul lagunya Rumba Semanggen lah aduh sikile ngecop kru wong priwe si Gandul lamun beli ngecop tak kaya tak gulune si Raro Oma Irama tuh sing Jakarta tekang junti nembang Rumba Semanggen aduh jeber bayar si Raro lagunya apa bisa jenebeh oh ya wis ya sini kok ya waya nembang semanggen nyangkol kabin jenggot ya wis lagu-lagu Jawa baik nah masih mending lagu Jawa lagukan Karangda Taiwan apa sih rangkelingan si Gandul Rabi Nire yang telung wulan setengah beli kirim dulu Rabi Nire? Iya dul iya ya lho ya. Rabi Nire mangkat ning Arab orang dul mangkat ning Taiwan beli Rabi Nire mangkat mendiro mati
mati. Tiwas banyu matar tak tokna kabeh. Ya genang apa sira dibeli nyusul. Ayo lagune Prawan Loakan. Yo. Monitor. Kiyik. Kiyik sapa dul? Ah, ya kiyike panitia, Ruk. Kiyike dongakon pemerintah. Yo. Semoga masyarakat Junti Kebon subur kelawan makmur, subur karo makmur. Bisa ujung-ujungan tahun maninge ya, Ruk. Iya, kita kudu nanggap dikare masyarakat. Semoga kira-kira subur panennya bagus, angker rezekine. Tukang masak bener, lamun beli bucar wising masak dalam artipannya apa ya? Lumayan bagian loakan gak dong? Ya masukin mah loakan gak nargane, simpati matarga. Rapi rangga, khawatir oleh rangga melipat.
cinta akhirnya libetani rumah. Gampang tapi kangilan wong lanang loro pasangan akhir rangga nang perawan wasire ora kabar. Wasire perawan gawean. Zaman sekin macem-macem ya. Ayo ruk, mangkat babat maning. Alhamdulillah. Tolong. Akeh wong bener ku nyerepet-nyerepete wong bingklang wis setan ku. Curik puas nang. Sira mana ngasih srepet-srepet kepala kuat. Wah, biar damai. Ayo nak. Wah. Cerongo sira ya. Cing cerongo ku sira. Puas. Arep buang arep apa gedelang-deleng aja ku si medok. Wah, ada. Maaf ya, Ro. Letok kae telepok. Ki, jotos raine. Enggak ketiru ku mong. Disudi. Cekar mong jaro. Iku bocah kuweng. Nyai ke? Bukan sih gelem, mong junti sih gelem kok. Wis kacai, mana oleh kayakan oleh matching. Meler pakai. Oh sih dah kenal beli kau bocah kian. Orak. Beli kenal. Beli. Goblok. Sih dah kau bocah pun kenal beli. Orak. Oh. Goblok. Sih dah perlu. Beli. Dungker. Ngarani gandul si goblok kan goblok. Ana bocah wadon semono ayune. Ditakone. Halo WC. WC. Bokat laki ne. Loh bocahku. Halo WC. Aja WC alo cewek kenalan sama cowok gitu. Gitu. Ya iyalah. Halo cewek. Alah, saya belum cewok. Halo. Cewok emene. Saya mau kenal dengan saudara. Saudara apa? Kamu namanya dari mana? Oleh nemu sing tuang ruk menengah. Kamu namanya siapa? Ada nama dari mana? Iya iya. Bocah goblok. Siapa sih dah? Beli dia duit. Ah, kenalakan. Toko-toko jaluk duit. Dia tak punya uang emis. Siapa? Wana siapa? Arane sira siapa? Wana siapa? Oh. Arane siapa ruk? Siapa cang? Arane siapa? Mbu. Ah. Ai turung kru aja gerak. Ho. Bok otak swek kuping itu. Apa sih? Sing jelas. Wana siapa? Arane sira? Iya wana siapa? Oh. Cang tekonan siapa? Arane siapa, Ruk? Mbu. Arane siapa? Soal. Arane siapa? Ai siapa kana? La ilaha lampe doer balas nang ohoho wana sabah bah arane wana sabah samaan sabah bakakula arane Saiful Jamil. Wow. Arane Saiful Jamil hari kini Subro lah. Banget nyari sekarwan kaya konon Subro sirikaru batul kumisir mabli tanggung. Oh jadi sampean Subro kasih tahu gak ya ini. Hai dheweke Saiful Jamil waya gandul Subro. Kodimin santrine kodok apa? Santri kali Cimanuk sampean. Duduk sing lagi pada babat. Duduk tukang met witeng. Sapa ikas si sampean kekan? Kita gandul. Sapa? Gandul. Oh, mentul. Wah. Dudu mentul nang Black Bear. Karena gandul mentul. Mentul. Oh, gandul kesampean. Iya sih jual gawil. Gandul. Hari sampeane kula Jokowi. Siapa? Tiru. Apa ya arti jotos mang aku tiru? Sampean kawa tiru ora? Wa tiru. Sampean prasaryan ka babat sebelah kanan. Iya, Pak. Cuman tulung ini jaluk tulung ning sampean. Tulung mana? Tulung ana mah. Tulung ana kita. Tulung ana mah. Bos, sa bae. Iya dudul. Wow. Tulung ana kamar. OMG lo. Bles tu blesen
goblok blas bae. Ji, ben mati ta. Ajeng gawa lading. Lading arane Kris. Pemali. Takon arane dalem tulung priwen. Masalah priwe. Iki keluargane kini sing dadi keluarga. Kulane darani demenane Wanasaba. Oh. Bareng anu kulane ku duwe salah. Salah priwe? Kawine rong wulan, metenge telung wulan. Ah, sing sewulane bari angop. Ya mpu, bubar yang bubar yang lintur. Jadi sirak kan sembelih nang bocah kian. Iya. Arpu apa sih tuh sesuai temen ngetenane sabar puyeng. Ayo bawa lagi ngitung jangkrik. Tulungan agama. Jadi sampai neke kawin jauh oli rong bulan. Rong bulan. Matangnya wis telung bulan. Rong bulan. Mau bedu malam itu rubarang karo sapa baik. Beli karo sirak. Beli. Yakin. Yuk kondarannya karo kuat. Oh. Pangapulan kunten aja ngeledak bae maning mono gak krise hari siraki apane ngger Mas Arya Wiralodra kula niki jaran basane bature atau bujange berarti siraki seperjuangan karwana seperjuangan rumah tangga sebelah kana kok dingin gak kula kia ya punten ya sampeyan ku lakine anu suamine no kayu suami Endang Kuning suami suamine Endang Kuning ya kaya konon arane sapi Wira Seca Wira Seca ya sing pegaden ngedek napa ngedek napa pegaden pegaden sing kampek pegaden baru oh sing pegaden sing pegaden mung cuma kula mah beli ngerti sampean kuarep membunuh keluarga sampean ki masalah ya apa badhe petaka terjadi ning tanah Pegaden. Isun ki kawin karo Endang Kuning. Kawine nembe rong wulan, metenge wis telung wulan. Nah, ku narane gangsar. Bokatan bakat turu beli lok nganggo celana. Beli ro genang angin kipas. Iya, bokat nang angin karo manjing ro. Sirama, sirama kaya konon. Ya sirane kawine rong bulan oleh kandungannya telung bulan sini dadi aneh ki menggenen priwen isun ki lawas rumah tangga karo Endang Kuning durung pernah turu bareng durung apa maning kuen gauli hubungan badan karo Endang Kuning sedangkan kanda bareng sekamer karo Endang Kuning isun ki durung pernah durung pernah ngemek durung pernah ngemek durung pernah ngeraya kok Gusti jaluk-jaluk jalan keluar nah apakah sekiranya ana sing dianggep wong kang luwih ning segala-galane kanggo bedah masalah kian wonten bakane sing nyelesaiken kita mah kaya-kaya mangsa ngartia nah kuduk wong tua bener apa dianggep ana wong sing dianggep diagungake ning alas kali cimat wonten ibu sapa jatar mutu kegakian yot mangga punten deh kekatan kula salah jaluk maaf masalahnya mau gue kutu kakek salah ya orang karo dosa ya Gusti ya Allah ya. La ilaha illallah maning bayar bocah Gusti nggih aduh, ake tamu, kabran ake tamu ya. Hah? Apa? Sepisan maning. Sepisan maning judul lah. Punten Gusti sepisan maning ya. Anak sing ketinggalan. Iya. La ilaha illallah. Ya nasibe blesak temen gini sampean. Ora iya kok. Artine duit-duit maning lamun kebagian. Salaman beli kebagi durung disalami kucing mau teka kapan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah pun ku pejabat beli katon maling-malingan dianggap sampai ku pejabat duduk pejabat santri kini santri santri kok si kaya semut nyurut diambung oh kampung oh jadi kian sing dianggap duwe pengaruh gede ning alas kali Cimanuk kaya-kaya isun kia kenal kenal termasuk guru ning nggir Mas Arya Wiralodra okay. Ki Buyut Sidung Ki Buyut Sidung
kaperan. Mangga kayut. Punten Ki Buyut Cidum. Iya. Sambil lagi enak istirahat. Dodok. Beluk kenang kula soten ana permasalahan. Apa permasalahane? Aturaken. Permasalahane meketen kula ki jareng basane dingding gedang wewalian. Godong pace, wace pace. Biar ditatrak. Godong gedang wewalian, godong pace blak-blakan. Iya. Blak-blakan godong pace gedang godong gedang dikit aja langsung blak-blakan. Iya, godong gedang. Godong gedang godong pace godong pace dibebek tuh ditumbuk. Kita sirah sing laporan, sirah sing laporan. Sirah ikut duitnya pada tiga sing laporan. Nggih, Bang. Tuh, santri kin malu mayaran baca maning duit botol gede ngetas. Tadi asalnya memang kene ning kono Gusti. Mulai iki lagi enak babat. Sing arep laporan ke sira ta gandul. Oreang. Ya wis ayo. Ya kula. Aduh, sirane meneng ning kene meneng sirane. Rombonge sing anca. Deng deng gedang wewalian godong pace mana. Lah, masih nglaporaken godong gedang bae. Pas sinaloka godong pace besro gak sira meneng sirane meneng anak bocah lanang lah ilah ilung ngomong ane yaiku sapa kan sing arep laporan ke sira ya kula mana aduh awas wis godong gedang aku dilempit nafsu temen maning-maning sinaloka meketen kini Gusti iya deng deng gedang ilah ilung Muhammad masuk godong gedang bae mana sindeten godong gedangnya sindeten dikit hapsu temen kita sindeten serok gak sirat dul serok gandul sih ngomong bocah lanang bocah wadon teka manggula galuk tulung yin bawa kula jegerap dipati ini bisa jauh sini kono bayang ngomong harus dipati ini genang bocah ya wis sing lapor ke gandul sirat ay marak beli petas ay marak lapor kena godong gedang ini kayaknya bener iya punten iya jeng gedang masih godong gedang kewalian bae wis punten Ki Buyut ya kulaki sing asli kita nek durung laporan ora wis dikanggo laporane siraku jadi wis wis lah beli wedi-wedi siraku ning wiraset cak ya wis lah cak karca godong gedang ku wewalian hari beli ngejem beli kaya kono godong pace diirisi tuli dibuntel blak kepret pisan tiga kepret lah joget bae maning jaga kita mana ta los upanana dalan istirahat los wis ya sih aku sing kenteng bae nafsu bae kita bakal jeleng sing ora-ora sing dianu godok pacet punten Ki Buyut